Jangan meeting lah, gue enak ora apa ini. Kabelnya dari kapor doang kayak kabel dewe. Kalau aku bakal yang kayak ngasuh. Tapi lah di Gunmi. Iko yang laut pisan. Iko tambah rejo yo. Iki motor iki mbek sing numpak sing aja dikon alon-alon. Koyoke. Lah dene dhewe kono lak akeh letere ya, nek kene bukit tok ya kene ya. Lah ndok Lumajang tambah leter tok kan. Mari maghrib udah bedal ngaji. Balen mak ewa. Mati lampu mak. Macet deh. Jadi macet. Oh, mulai macet ah. Emang macetnya dek gini, saya wis teko kono. Terus kan nemen ah. Emang manggit gini ya, Bang. Kira-kira macetnya berapa kilo? Sampai di perapatan. Mantarnya gak macet, melaku rembet-rembet. Macet
Lamang jodol kene mangko. Andare Masa pas jodol dhuwur kono. mlaku mrembet-mrembet. Iya, lah iku wis dibuka perapatan. Cecek carane. Lebih perapatan cedhak iki. Lah iki ngarep iki wis perapatan. Tambah rejo. Benar. Ngiri. Dan balik liwat kono mang ya waduh saiki Oh, ade. perapatan iki ya, ning ngarep iki ya. Ade liwat kota saiki. Ayo jare aku metu sini. Rodong mang wis tau sus. Endi? Yenang iku mang. Urung ya saiki wong dalan iki kae dadi. Winginane kok sik durung ono iki. Iki Terus di HP ngono sih. iya Agustus ya urung dibuka Urung. iki. Iya iya. Aku lek rono wis balik-balik tapi embung iki urung dadi biyen. Sik urung dibuka. Penempatan tambah rejo. Tambah urung. rejo iku. Oh perapatannya wis dibuka isan. Perapatan Gak macet ae wis. Di laporan. Itu macet. iya kancane dikon video. Indonesia guys. Pencitraan. Angel. Jagrak ah. Cekak goyang ah. Iki mau enak iki kene iki. Wih, mau enak tok iki kene. Kempes gila mendal iki kene. Biasanya dia nyengge motor abang ya. Motor abang ya. Iya cenge. Woi salahan. Gelak bes mendal iki kene. Sing kedua iki kok. Dhuwur pisan. Ngarep iku mana juga. Ngarep iki sing kedua. Adok gak iki? Gak. Cuma langsung moro nyeludak. Dhuwur tapi. Oh iya sama judul kono. Nah, ini motor anu mendal. Nah, wis Apa iki? akeh motor mendal ini iki. Wis ndek kono. Heeh. Nek kono titik langsung merenyut ini lho sing ngarepe. Lho macete kok ngene rek. Biasa ono bis lek gak anu niku. Iki ben
anu di biru aja. Iya, aku tuh. Mana? Ada gunung. Delok. Rata di unggah-unggahan. Tapi gak iso simpangan ya. Gak iso. Lah motor pada cilik yang meripit-meripitan. Sakit telu iki. Anu nih ya. Iki nok rombolo. Pokoknya di kono itu gelap bis mental. Sini kono iku mang. Sing pertama mangko, menggok mah lho. Iki, sing iki. Iki nyelodak kenceng lebih rotokan. Tur. Rotok ngene cici ya.